Dina Lan kula Chelsea. Sugeng mirsani rencang-rencang. Jangan kursi iki kanggo aku ya sampean ning kono. Loh kok sakene dhewe to? Aku sampe kok dhisik lho. Apa terus tendang-tendang? Ribut banget kupengku lara iki. Putri kok durung teko sih? Rapat kok ora disiplin ngene. Iki buku tak belah kene ya. Video serapi to. Iya. Sugeng enjing kanca-kanca. Anjing, kok suwe lapo? Nyuwun pangapunten, kula nembe saking ruang guru. Ya wis cepet mulai rasakan ngomong. Kanca-kanca, kita sedaya nganggo busana lurik, gambaraken budaya Jawa. Nanging menapa tumindak kita sampun gambaraken tata krama, Maksudmu piye? mlebet ruangan tanpa salam, ngendika kasalan sembarangan. Menapa punika sampun leres? Kayane durung ya. Nanging mau karo kanca dhewe kok. Tata krama mboten milih papan lan kanca. Ajining diri wonten lati lan tumindak. Sesa piye rencanane? Heeh, piye ya? Sing hati-hati to. Piye sih? Pangapunten kula mboten sengaja. Chelsea menawi dipunendika kanthi alus mesti langkung sae. Fidel ugi kedah ngati-ngati. Nggih, pangapunten Fidel, kula kesusu nesu. Mboten napa-napa, kula ugi badhe langkung ngati-ngati. Kula ugi asring kesusu lan kasar, nyuwun pangapunten sedanten. Kula badhe sinau sabar. Kula badhe mandheg sambat lan langkung tertib. Menika ingkang dipun sebat sinau tata krama dudu namung busana, nanging ugi sikap lan pengandalian diri. Inggih, kita badhe njaga tata krama saben dinten.